Kakang Patih Kudu ojo dan kejoting pangikir jeneng sering sung timbel ana sanging sung kakang Kakang Patih Kudu udah sinuwun sesembahan kula wonten napa dosa deringipun ing abdi pating atimbana maraswat wonten dari gedhe raos kumasan teko pareng kula beratakan bidho kabengan salombo kinanjer pokol nalun-nalun katope mondro wedhus wiwit acara awor maras nanging sasampunipun katimbalan abiyantara dinya manah pindho sirang tirta ayusindu wani siang gopi ing abdi kepaten katimbalan maraswan wonten kawatanipun ngabdi basak atur kula sedhih lampah kula sejagat badhe paring pidana dumateng ngabdi boten badhe suwala Gusti kasutu omong godho kanthi dasa monggo jaga jer ing ngabdi kepaten sawonten panganipun padha Gusti utawa aku lho iki Kakang Patih Kudu cumadung dawuh sinuwun jeneng sering sun timbali ana saningsun ingsun namung kepengin untuk bisa kadipaten para nanging raja Sumrambing para kawula ing negara Ndorowati apa sakirane orang muwani nglirwakake marang wajiban nglirwakake marang sesanggeman basan Belanda mirang sifat mirang kampuh jika mundan datoratu becik ingsun mulu bisa marang Kakang Patih Kudu enggal aloka ala becik bener luput ingsun bakal midhatake kanthi jang satala-tala Kakang Patih Kudu sinuwun yen to monggo nuwisa dhateng abdi kepatihan sedaya kula nalika semanipun para kawula ing negari Ndorowati boten wonten ingkang muwani nglirwakaken dhateng wajiban prengkang dawuh dalem padha Gusti utawa Agung sedaya sayeng saengkaya sumpen abiyantara malah kathah kawula dalem malih dedak pransiti sewu ngaturaken blubeki wah glondhong pengareng-areng dawuh niki Kakang Patihan cumadung Jawa sinuwun panjenengan ento para nanging praja Sumrambing para kawula ing negara Ndorowati bisa dikarya rawat nyembat wantang amutu ujung gumbul luwet sapurning pamanjenengan Kakang puja pangastawa rantakna marang kabeh para kawula ing negara Ndorowati Kakang Patih Kudu sinuwun kados napa bingipun para kawula sasampunipun nampi sekah dalanipun padha Kanjeng Diwaji iya mengkono Kakang Patih Kudu prayogana jeneng Sirasawan lha ngestaken dawuh Kanjeng Diwaji kados boten kirang setunggal menapa panjenengan ngabdi paten pamasowan ora bakal samasta pandulu iki punaning ingsun neraka sura kang nendhing adep para asale para kula setijo sawise sumening sapetara padha kanthi raja ngadhep para asale para kula naraka sura Lona kita kali kata dogal iku murdu panganggone Kanjeng Rama ing saperwentah dhumateng ing putra Dasapura nuwun nampi pangestulan Rama ing putra Maraswat manggih boten kami dadak kepareng ing putra ngaturaken sukum ing pati kunjuk sanaping pepodo wantu-wantu Kanjeng Rama diuji ing sun tampa nggih setijo sungkem marang ingsun luhurake para nek marang pangatu lumuntring pastu ing Rama inggal tampan ana kula Trasura kula pundi wonten toko mugi dasa sifat salami-laminipun ingkang putra gesang wonten padha Kanjeng Rama neraka sura iya prayogana jeneng Sirasawan dawuh ngestaken dawuh kados boten kirang prayogi anganipun ingkang putra neraka sura abiyantara Kanjeng Rama Buma naraka sura iya Wisnu Brata cumadung dawuh Kanjeng Rama diweji enggal ngaturna sungkem marang Kadang Werdasira kang mbiweswa ih ngestaken dawuh Rama marang ingkang putra ngesadundal Kanjeng Rama Samba Wisnu Brata iya Koko Prabu ingkang ngaturaken sungkem Koko Prabu rawuh paduka sowan wanasanipun Kanjeng Rama ing Ndorowati ya nampa pamujimu lan atompa jeneng para yayi sungkem marang pun Kakang lumuntring pastutipun Kakang ingkang tampal Dimas Samba Wisnu Brata
Rokundi Wonstaka bidosaken cahya cahya Kang Prabu Samba Wisnudaya nggih pun kula ngaturaken pambagya Rama Duku Anggir Narakasura wonten ing negeri Indrawati nggih Anggir Stijo nampi persipun panasan kados pitutur pisahipun putra manggih syukur Bujo Sewu nggih Anggir Narakasura pun kula ngaturaken kawidadan Rama Duku Anggir Narakasura sowan wonten ing Indrawati ya napa pangestumu Bupati Dawa kaya ora ana angan swiji apa anggo ngadhep ora ngasane Kanjeng Rama iki syukur Bujo Sewu nggih Anggir Narakasura sedherek kundur sabodal Kanjeng Rama sumengga pengawak bodro andamel sasi iswan ngadhep ana ngasane Rama ana wedati apa kula Narakasura semisal Inggih putra sowan tuwih bateng kalubanipun Kanjeng Rama Dwaji. Kaping kalipun tuwih dumateng raharjanipun Kraton Ndwarawati. Ingkang Triwigati Rama ingkang putra sowan badhe ngaturaken Raja Buta Penglawu. Raja sekarani Duta Kusam Penglawpati apa Rajapati nggih Narakasura kathah bemanten wonten ing negari Trajudesna nggih wonten ing Kraton Sloten. Para kawula ing Trajudesna nampi coberipun Jawa Tumpa Rama. Apa kang kinelo sabab para kawula nampa cobaring Jawa Tumpa. Iki putra piyambak boten ngantos. Enjing sakit sono dugi tiwas, sono sakit enjing dumugi lingkah berloyo. Lajeng ingkang putra manjing wonten ing Sanggar Mamuja. Ngelingaken cipta manakung margo puja kunjuk dhateng asahipun Gusti Kang Prabu para kawula ing Trajudesna saged mangsul kados wingi muni malih nanging yen putra saged nampi nugari Jawata Wahyu Mistan Wahyu Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumalasari Rama ingkang putra sowan badhe nyuwun pambiyantu alih badhe pun iguh partikel kados punyipun ingkang saged nampi nugari Jawata Wahyu Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumalasari menganten Kanjeng Rama Dwaji. Lengan yang ingkang driya liriwang candra kata sumuning tias oleh kanturitan sumuning tias oleh kanturitan kabyataning oro rem driya driya Dewan Yesus Tanono kang puji ora ras Tanono kang puji ora ras Oh
Untuk sabdo dalam kanthi Rama Dewa ingsun ibaratake sudo gunting tatu jagat dewa bathuk sudo gunting tatu kalih menika kedipun napa Rama ora makin Trakasura kan bakal gawe wahyu kaiman imang tutul mosenake para kadang ingsun Pandhawa uga wis yoga tata-tata ngenturake nenteki angupaya wahyu kasebut Trakasura yen Purna mbantu marang Trakasura kepeksa Purna ora iso Kanjeng Rama apa nggih Trakasura kula menika putra padha Kanjeng Rama kula gadah sedya ingkang piguna tumrap negari ing menapa Kanjeng Rama boten kersa biyantu lajeng wonten pundi durungipun anak pola bapak Prada kepareng ing lebadi matur Prabu apa dimas Paduka pripun dados pengayomipun para kadang Pandhawa menika pajibanipun Paduka jero sampun pasopa sebuah mati sebuah bukti dhateng para kadang Pandhawa kedosaken benten-bentenaken menika kewajiban menika anak yen sakirane kewajiban menika awrat kedahipun Koko Prabu ampun atos lewaken dhateng kewajiban kedah mbiyantu dhateng para kadang para Pandhawa senajan menika putra nanging yen to berhubung temakon bodan dapat turang rodiliki TKT sih berarti gopo wah itu jenenge sampe gitu dan bro jadi lah senajan to aku matur memang ini aku makuleh lan aku pun matur Koko Prabu Koko Prabu di kewajiban singapura tanggung jawab marang para kadang Pandhawa aku matur wis prasopo sebelum mati sebelum wah menika ora sangat kula pun saged mikir siji wong tuwa loro anak telu bojo angel arep bojo wong tuwa arep wong tuwa bojo ya anane ngrepot repot gitu ya ya mengono kakang Pati Udola tapi kok saged benten-bentenaken menika kewajiban menika putra sinuwun Trakasura waduh dawuh yen para miguhake bisa ngangge mbiyantu kepeksa Rama ora sagu boten menawa monggo katuri maringi igo lan perhati kados pucaranipun ingkang kula saged bendayuh lukraing Jawata mangga sebat jeneng koyo wahyu iku ora kasa ngene wahyu iku kanugrahan Trakasura kudu gelem prihatin kudu kuat mlaku kuat melek kuat ngelih kudu manteng panyuwunmu marang Gusti kang Purwati ana paribasan sapa wong sing kepengin moyo kudu gelem nglakoni apa citaka sapa wong sing kepengin bakal mukti kudu gelem nglakoni wangi mati wis coba gatekno lan pikiran ora ana wong mukti kok banjur kepenak urip tanpa dadak nganggo gaten ora ana kudu gelem gaten lan kudu gelem budidaya mekaten Rama Trakasura waduh dawuh iki pancen diobang-obangake wahyu kasebut duwe wahyu iku dumunung ana ing pertapan Guwa Pintu Sanga pertapan pundi Rama pertapan Guwa Pintu Sanga wah akeh banget lawange lawang nganti Sanga kuwi ana werdine jen manungsa kuwi duwe baban nawa piwara iku ana werdine kula oh ngaten ingkang lenggah ana pertapan Guwa Pintu Sanga pandhita kang pemarep Begawan Sukma Ningrat yen to Trakasura bisa anayojane apa sing dadi kersane Begawan Sukma Ningrat pesteno wahyu kayung manik iman daya trutuh Mulsari jeneng sira bisa mboyong ana ing Kraton Praditresna nanging yen ora iso leksanani apa dadi pangundhutan panito ingsun ibaratake ngrangsang tuna gawe luput ora bakal bisa mboyong wahyu ana ing Kraton Praditresna lajeng ing putra kedang pundi samene jeneng sira kudu gelem nglakoni berarti kudu gelem nglakoni taat bruta kula Trakasura wis lan dawuh Kanjeng Rama sedeng jroning pasowanan Wadyogung tanpa sabawa tanpa sabawa
sang alendra tama mangu kawenengan leru sing duka cipta berbudi mandono raras berbudi mandono raras sidang permanen datang sabawani malangan sih orang datang ubah sami orang datang mampah ingurung kendai kanyut binongko wadu kanyut tun sewon benteng madu jaya ngecohi nangoh dengan nyaban kecuali dengan tiro seping tandolo tri panda tri kami yosimati tri bilang telu pandrat kedeptik dan kedeping nikro tri kami yosimisan katungko kesaru gegering jobo yang asal tanggeping murin di kecapu ingkang mancat ponco niti lomok singgil nyatloto rakul praptaira nujum ing asna pandhita salima sang topo gandruna niapa sipar wepeh-wepeh jaya saudara di romo Srina Ranata
Komando Saktiun mangarsa tanono kang kuciwa ras tanono kang kuciwa ras Raras rumah samping trio dengan semua kang inuwi gombar pulau langgeng sinwida tanawat kados nampi nugraning jawata ingkang nangkum karawan pepundhen kula Paman Durna Paman Durna sasengun lenggah kanthi prayogisme sawetawis keparing nyamutra ngaturaken pambagya Panakrama rawuh padha pepundhen kula Paman Kumbayana Paman Durna gandeng udut manyar lole Saikul dina gomol-gomol mau halupuh sal gembol wala nami pamujipun anak Prabu Ndrawati bono bapa prapta wonten gawe Ndrawati manggih pateng kaumi dadan nggih kebareng pun bapa supa putra saha kunjuk sandhaping pepodo antu-antu nggih anak Prabu kula pundi pun mestaka mugi dadosaken jimat paripi kasenggiang kasketok lenggah langkung mijil Paman Durna nuwun kados boten kirang payu pinggir anak Prabu Eyang Durna ing wayah ngaturaken sungkem Eyang Eyang Durna oh iya tak tampa kudu baca lagu samba sungkem ngarepone Eyang pangestripun Eyang tampal kula wis nubata kula pundi wong saka midosaken jimat paripe saka penemban ing abdi kepaten ngaturaken sungkem penemban Undara ing abdi kepaten ya tak tampa patiuda ngapi sungkem marang aku kula mung teng pastuti tamaran Undara nggih kula pundi wong saka midosaken caya percaya Jiro luman si jiran bagai aku iya apa teman-teman usul kan apa orang cocok karo aku ora apa-apa ora seneng aku ora seneng ngono kok doyan duwite lan karo gaweane ya kan tunggane yen pangapunten Mandurna menawa dados sapa duka Paman Durna rawuhipun Negari Ndrawati sepisanipun bapak tuwin mateng kaluranipun anak Prabu Ndrawati sak keluarga kapingalipun tuwin mateng raharjanipun Negari Ndwaramati ya ini tribikati kula sowan kula menika badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng nggih badhe ngesaken senjata pitulung napa Paman Durna keparing kula badhe matur purwa madya kanggo sana rikmasan para kawula ngastina ing lapi pagebluk ing westan pagebluk Mayangkara pagebluk Mayangkara menika menapa mboten ngertos menika menapa ingkang baken para kawula nampi coblipun Jawata esuk lara sore tekane pati sore lara esuk bablas mati agi enak mangan bablas mati tapi agi enak turu sing rancang bablas meninggal dunia dengan sukses agi turu karo bojone mati tapi agi ngerti sudut yang era jamak-jamak modar nanti mulai enak karo wujute lah lajeng anak Prabu duduk kotak mateng pun bapak pun bapak manjing wonten sanggar Paman
malangan mangsa sumati. Mangsa semeti. Lagi itu mau mangsa samiti ini mau. Wong yo semeti kaya samiti. Ya. Boten kan nyono-nyono wonten diupa menika anaran seragam. Ming siji seragam ikete. Sangjan David niku boten seragam dhewe. Ayake mau didol ikete ayake mamon. Lah nyemandekani Sangjan David niku mau. Terus ngendika mateng pun bapak, oh putuku bocah bagus. Kumbayana. Menika menapa Raden Kumbayana. Oh ngaten. Apa sing tok galuh? Kumbayana tok rewangi cukratuti permohonan hidup ulun Sangjan David. Ulun dados para kawula mahanani sungsang bawana bali. Ulun putuku bocah bagus. Dono. Para kawula iso tentrem bali kaya wingi muli maneh. Nanging ana syarat lan sarana. Menapa sarane ulun kudu iso gayuh wahyu kayu maneh iman daya trutuku mala sari. Aduh. Wonten panjenenganipun kula nggayuh panjenengan kasebat ulun. Kita ngampira pusaka kaca wesan karo Ratu Ndrawati Prabu Srindara Kresna. Mengko kita titiresa ana ing pusaka kaca wesan bakal mangerti ana ngendi dununging wahyu kayu manik imanda putuh mosari. Lah sampun pun ndemekaken dewa pirang-pirang mula lan saking Mandulu. Lintingane keri. Ana dewa nglinting iki. Nggih, pun bapa badhe ngampil pusaka nggih. Kyai Kaca Wesan badhe kangge nitih wonten pundi lenggahipun mahyu kalimane Imandaya tutuh kuwasari nggih. Prabu Ndrawati Paman Drona kula nggih pusaka Kaca Wesan sampun dangu boten wonten tangan kula. Wis lho. Kok dadi-dadine boten. Pusaka Kaca Wesan wonten tanganipun adi kula Setyaki. Setyaki. Aduh kok deg-degan nyangkut. Yen to bani saking ngambil pusaka kasebat kula trimpang nggih piyambak dumateng Dimas Laki. Dipun dangu kemawon nggih, dipun dangu mangke indah wistan lidah sinambet kula tri kepanjang piyambak. Oh nggih nista kedawuh Setyaki Jumadu dawuh. Iki Paman Drona barang saking pusakamu Kyai Kaca Wesan. Temono sedika. Setyaki tinunggul gadanira pranggon ket saliran yen kacandha sang wirang kumandang Satyaniku garwanira Setyaki Mandura Atmaja. Setyaki Mandura Atmaja. Mulane sang Bulisrawa kang mangujar Kebaran pulang akan
Ya, tak. Nek ulate kok sing apik sing padang ora besmut kaya ngono kuwi. Tondo sengak kok ah. Menapa terus paman dulu badhe ngesaken ngambil pusaka Kyai Kacapasan. Tak suwi. Yen pancen ana syarat lan sarana, syarate apa, saranane apa? Waton jagat kuwi ana mengko tak pinangan. Apa njaluk tumpuaning Mas Picis Rajabrata inten Bryan Jumanut tak pinangan. Apa dadak kudu nganggo sewan? Semane pira mengko tak nek. Ning yo kuwi niwake yo kuwi aja ngintil bae. Ono niwake abrak ngintil bae. Kaya ora percaya karo aku kok. Wonten saratan sarana apa? Saratan sarane. Yen to putu paman turu saged batang sesrupa. Untuk duduk pandang-pandang. Lah dene Kakang Takro cetek ngilmu mustaki. Saslokane apa? Mengko tak batani. Ayo ndak aku. Saslokane apa mengko tak batani. Boten-boten niki papanipun. Kepiye? Boten-boten niki papanipun. Ana ngendi coba? Wonten alun-alun kemawon. Alun-alun. Kok alun maraku suma kuwi. Alun-alun duruan dilarang ono aku semane rono ya aku ki. Kudu ning boros e rono ki. Ya. Ya, aku ya. Engko tak bakal sasukan nggih. Kemanang pun badhe minangkani panuripun teng lewat niki. Yen ngantos 100 pawanten niki, metu napa? Tak bakal sesuatu dan tapak menika tukok nepun pamanur. Dados wonten tamu Rama inggih nggih sinten tamunipun inggih mau ingkang rawuh ana pantun Durwanti Paman Durna Uluh Eyang Durna mengkono menapa kersanipun Eyang Begawan Durna Rama kepengin bakal saking ngambil pusaka Kacapasan kanggo nilipesa ana ngendi lenggahe wahyu kayu manik imandaya rutuh kuwasani kula
Nrakasura madhep dawuh para moy bertaki iki dadakan nglayoni dadakan nusuri pamandana iki mau adalah kathah lebeti anggayuh nugraing Jawata payu kasebat Rama iya mengkono ing sumundhut dina iki Nrakasura tata-tata karep didherake marang Kandang Utaruna Wisnubrata yen sadaya menapa putra kedah beto Wadyabala saking Ratu Tarjulesna yen jeneng sira nggo Wadyabala segas papan kurang bojane bakal dadi panggiri kudamu anggone bakal nggawe dening Jawata mekaten Rama iya cukup marang Kandang sira Taruna anggon jeneng sira angupaya urip ing Jawata lan angupaya pertapan guwa pintu saka Islam dawuh keparing keputune Mamadal Masih angupaya pertapan guwa pintu saka nyuwun nampi pangestukan Rama ya sing ati-ati muga bisa kasebadan apa sing dadi panjang kamu nanging sewane kudu kuat anggonmu prihatin Islam dawuh Wisnubrata cumadun dawuh Kanjeng Rama tinggal tata-tata Kandang sira Werda Dena Islam dawuh Kakang Patih Udawa cumadung dawuh Kanjeng Diwaji metu njaba Bundana Wadyabala sing padha gantung sido Jaganegara aja nganti ana dom sumumping banyu kang isine mung kepengin bakal gawe rengkang dolan gawe kacintakaning para kawula sing tanpa ngerti duduk saleng perkara iki wis patut dawuh keparang ngabdi Pacamat Pasunan bidhaten Wadyabala sebagai jati gawe sing ati-ati Kakang Patih Udawa Pusupurna sabdaning nata sabda pandhita ratu sabda pangcep pandhita meratu sarani to pandhita anyarda datang kula wali yen to ngarendra ngendika rata tiyang saknegari pindha tirta kresna kang tubing dacang sita tanpa wibek nang sini esti manah kasepu drangadaton jelek saking dampar tinampi gamparan gading Biara berkorab di beliau silang saking mandro ketinggal sesanti kunduriro Sri Noroto
Thank